Sembah nuwun. Ya. Bali meneh neng Kecamatan Semanu no. Ya. Dek mau bengi neng ngendi jenenge Munggi Wareng saiki yo ming cedhak karo sing mau bengi. Kene sowan nono ing Mojo Ngeposari. Rasulan catur manunggal tegese patang pedukuhan dadekke siji no. Luar biasa. Ya. Lan iki ngendikaning para bapak-bapak panitia bisane iso rasulan iki mergo kamanunggalaning para karang taruna, para nom-noman ingkang padha gawe acara rasulan sarta mandhegani acara rasulan disengkuyung dening para sepuh luar biasa no. Iki nom-noman sing padha gawe ning catur manunggal kene. Yo jarang-jarang terjadi yo, Mak. Jarang-jarang terjadi. Adate piyai nom iki sing digoleki yo sing bangsa sing gayeng-gayeng kaya dangdut ning nyatane bengi iki wis pirang-pirang acara wis dumadi ana ing pak anu latar jembar kene. Yo. Saka pengajian-pengajian akbar, ketoprak, dangdut lan bengi iki ditutup kanthi pementasan wayang kulit. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba muga-muga pengajaping para pinisepuh ingkang disengkuyung dening para wira anem. Yo. Muga-muga tansah diberkahi dening panguwasaning Gusti ya, Nak. Yo. Kabeh bisa luweh tinimbang ingkang wis kepungkur sesuk-esuk sak pengarep sak setahun rong tahun lan sak piturute catur manunggal patang pedukuhan tansah manggio ayem tentrem nir ing sambikala pinaringan kebagas kewarasan sing paling wigati tetep rukun catur manunggal mau no. Yo. Tetep ruket lan tetep guyub rukun sing dijaluk ya ngono. Sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus saka keparenging Kang Mahanasa. Amin. Sing dijaluk ya kuwi ya, Mak. Iya.
Mulawe dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono, kene iki ya isih tlatah Semanu. Nyatane sing maringi wayang mau ya Pak Camat. Iya. Pak Camat iki nek ora cokrep ora raga cilaka lho no. Iya. Nek ninjo wargane iki walah wis kaya perjalanan Jogja Jakarta tenan. Semanu saking jembare ya Mak, saking jembare matur sembahun tanpa pepindhan. Iya. Timbali karo panitia. Le nimbali wis ket bulan Oktober. Wo. Tahun lalu, tahun lalu. Iya. Kopae wis lali aku no. Iya. Dadi aku dulungi panitia wis ratu tak tampa ngono wis. Iya. Itung-itungane wis lali dimandiri pira, terus kurang pira iki wis lali aku. Iya. Saking suwene, saking suwene. Ning ora dadi ngopo watone iso kelakon. Lah iya. Matur sembah nuwun ki mojo ngepo ngepo sari Semanu no. Iya. Sesuk wis pindah lokasi, sesuk wis bablas ning Kulon Progo. Iya. Semanu telung bengi ya Mak, Semanu telung bengi gek cerak-cerak. Iya. Gek penontone ya biasane ya ajek. Iya. Kok ajek piye? Lah iki piyayi ngunggi wareng mesti oke sing rawuh mrene. Iya. Piyayi saka ploso ya oke sing rawuh mrene. Iya. Mula wayang iki nek ora cerdas le ngakali. Iya. Engko ndak dikira ming padha wae no. Iya. Ngono ya Mak. Iya iki mau jane arep tak nahi budalan sik. Limbukan kok bar perang jane. Iya, ning mesti mek piyayi kene iki gandeng piyayi kene iki karo wayang iki jon demen banget, tur ya seneng banget, tur ya apal banget. Iya. Kadang karo nek engko bar jejer ora kae limbukan mesti lah piye kae dalange edan kaya kae. Oh. Kok ora nggo limbukan barang. Moko jane limbukan iki dikekke nggon ngendi-endi iso to. Iya. Dikekke ngendi-endi iso. Kuwi ora paten kok. Iya. Ora kudu adegan ki eneng ki ora. Iya. Malah kala-kala nek lakon Broto Yudho kae wis ora nggo limbukan, ora nggo gara-gara. Ana kawan ya metu ket sore tekan esuk biar ming jejer tok karo perang tok. Iya ya Mak, iya. Ning malah larang wong dalange kesel. Ah iya. Ya wis ora apa-apa Mak. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Komplit iki tak asta utawa tak gawa mrene. Iya. Kene iki ngeposari aku mau ndelok nggon geogel iki kaya ana petilasan apik no. Jenenge apa? Gua Sinden. Gua Sinden ki eneng nang kene. Nah, iki nang ngono Sinden-Sinden iki gelem adus nang kono. Dadi Sinden sing ampuh tenan iki ya kudu aku sing nunggoni. Ha iya. Mergo nek ana godho rencana. Iya, ya ora. Gua siram nang Gua Sinden. Ya ana, Mak. Ana wae ya. Apik kuwi perlu do dituntun dijak prihatin merana ana. Iya. Kaya Prastiwi kae ben topo ning kono 7 dina 7 bengi. Iya. Sapa ngerti iso entuk sanu apa jenenge entuk nugraning Wang Mahanasa saka sing gawe urip terus Prastiwi ki tak kae sinden dari sinden sing kuncara. Plethuk. Iya. Begitu nyinden penonton geger kabeh. Heeh. Semono uga sing nom-nom kuwi ya Mak. Iya sing nom-nom kuwi. Angger eneng sendange nek sing nom-nom kudu adus. Oh. Ya ora apa-apa. Heeh. Ki eneng nawala? Ya, diaturake. Sugeng dalu bucange nyuwun caping gunung gagrak Madura, kula Pak Ratno. Walah. Pak Ratno ya rawuh menem rene. Ya. Ya ora apa-apa to, Mak Kresna kok. Heeh. Kagem bucange nggih. Wah, iki rada cocok aku. Ya. Ngene iki lho sirku. Maringi rokok sak slop. Ya. Monggo cocok karo cangkemku. Ha iya. Biasane nek maringi kae nek ora cocok ha sing bathi ming penabu. Iya. Sugeng dalu bucange niki saking Sardiyana RGL Production badhe nyuwun tembang Jula-juli kula kintunaken kagem Karang Taruna Birem Birema. Mojo mugi-mugi Karang Taruna Birema mojo taun-taun ingkang badhe dumugi gadah paningkatan ingkang langkung sae guyub rukun salawase. Tuwuhna rasa manunggaling tekad matur nuwun kagem bucange matur sembah nuwun. Pak Mas sapa iki Sardiyana? Ya. RGL Production ngono ya. Heeh. Ya diaturake. Iki eneng bintang tamune no. Nganti lali aku sapa? Mbak Waluyo karo Mbak Niken. Oh iya, mau aku nganti sak plengan kaya lali mau wis jejer aku omong-omongan sedilo. Ya. Ya diaturi tindak panggung kene. Ya.
kelintang kelintang lumayan dong ngebel klingklong. Ikete ijo, surjane ya ijo. Nggih, mula lengku mlaku adoh karo kandang. Lah kok adoh karo kandang? Aku didilak pedhet. Ijo-ijo ya, Pak. Apa mosok uwong kok beda karo kalonjana ra ya. Nggih, sampean-sampean arep muni ngono tak cegat isik. Nggih. Waduh Mbak Niken sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Cange. Iyae kok saya ginuk-ginuk jan. Saya seger iki. Nggih, saya seger cacate kok gelem ro waluya. Gumun kula nggihan. Ya ora apa-apa, ndi bojo tuwa iki malah kowe iki kudu matur nuwun. Kok iso matur nuwun? Lah ya wong tuwa iki apa-apa sabar ora usah dadak sing-sing. Duwe bojo lengku ngragati piye tak deplokke beling iki glo mati kaya ngene. Kok deplokke beling? Ora deplokku iki anu apa jenenge iki apa nek kuwi saiki? Kain seribu payet. Nah, kain seribu payet kok. Oh, lah ya. Sing model saiki kok ya. Aku ngeti kowe malah kaya wong beleken iki kan. Lah kepiye, Pak? Wis kemepyur kabeh wis. Lah apa to nek nggowo ngene. Lah anggere obah ngene malah saya marahi mules. Lah kok mules kepiye? Oh, munine kok biyu-biyu. Tak kira nek kelap kelipe kok njuru mboten ya. Iya. Niki acarane napa? Rasulan empat dusun. Rasul. Catur manunggal Mbak Waluyo. Nggih, ra iki rapat. Sul. Usul. Dadine nek rasul kuwi sadurunge ana wayangan iki rapat sik terus masyarakate do usul. Eh. Wayangan wae ono sapa dalange Sena Nugraha sing miring. Tegese eh kepiye maksude miring kepiye? Regane iki miring. Oh, ngono. Mak tratap aku. Aja gampang tersinggung. Wong iki tembung sing nampa kudu wong sing pinter atuh pangan mentah. Ya ora apa-apa. Senengane mobilan. Ya ora apa-apa. Kayak rasul iki apa, Mbak? Ra iki rapat. Rapat kali usul. Nggih, dadi sadurunge anake kok ngene iki mesti rapat sik terus do usul. Nggih, luar biasa. Catur manunggal. Empat pedukuhan menika. Nggih, wis pokoke. Ning sampean ya bener nek regane miring wong ning undang taun 2018. Nah, nggih mulane. Dadi regane rega 2018. Iya. Ning Gunung Kidul iki mijiran kabeh kok. Mijirane piye, Pak? Mijiran pinter-pinter mikir nek arepne wayangan iki kapan ning undar sak durunge 2 taun ngono dadi regane ora melu suk ngono lho melu. Sing melu taun wingi ngono ya. Perkara bensin mundak ya sak karepmu ning ngundang wis biyen ngono. Nggih. Wah komplit Sinti Asta Mbok Cange. Wah nggih, ya ming nika mens ada wonten sing izin mergo nak rayine operasi dan harus ditunggu. Ya. Nggih, meneh operasi pancen kudu ditunggu. Nggih. Soale aja nganti kleru kaya tanggaku. Klerune piye? Tanggane operasi pripun? Kleru operasi sikil, ganti sikil kleru wong lanang sikile wedok siji. Lah terus kepiye iki? Lah kleru to bareng mari ngono nek pipis ngono sing siji keteko sing siji jejeg ngono. Jenengane senengane gawe-gawe. Sisi lanang beda sikil lanang karo sikil wedok iki beda kok ya. Wah, kuwi pas mati lampu le operasi dadi le masang iki kleru kok. Apa ya.
Rauh isa-isane lho jenengan. Ya oleh konangan ki bareng arep pipis lho kok sing siji kok ngene-ngene kok sing jejeki ngopo? Lah sikil wedok. Aku cilakane nek operasi tekan pinggang lho. Lah mesti yo loro to. Ya perlu aneh-aneh. Niki kalih anak kula mboten bojo kula. Oh karo putrane to. Nggih. Kata saya aku kok di anak kau ni rasanya wasis kurang ya orang. Lah kepiye pak? Nah yo wong dombate ini mau tukar ini mau kon. Ki anakmu pak ho ono ora percaya takono dhewe ki anakku aku. Yo ya, nek aku ya ora percaya wong. Nun sewu lho putrane putri ayune kaya ngono kok bapakne kok gendera. Kok gendera apa mengare ngelokke cangkeme kewer-kewer. Aku ora ngelokke lho pak. Ora ngelokke cangkem kowe. Maksudnya kisah berkibar. Wis saya nemen kowe. Eh salah. Ya niki ya anakku lo tenang ya ning tekne lingkung ijab iki mbokne mbiyen wis meteng 3 sasi. Lha kok meteng 3 sasi kok dijab iki piye? Lah tek nambangane ra ndanu ya niki ne rak ya anakku. Lah sing ijab ra aku to. Nggih. Nah nek bayi iki umure mau meteng pirang sasi? 9 sasi 10 dina. Sik umah 6 sasi iki ora lumayan. Berarti aku ki udah anakmu. Weh anakku, kowe ki le 6 sasi ki lingkungi ngoni mbokmu yo entek perang-perang piring kok dadi. Iki anakku. Iki jenenge wong lanang nekat yo. Weh nek ra nekat ra umantenan ya saiki kowe sampean aneh. Lho udah anak kok ngene. Wah jian. Kepiye, Pak? Jos tenan dedeg piateke. Wah jian. Apik to, Pak? Wah apik lah anake walu. Ya lah ya wis ngene. Gegerewe kaya blabak kayu munggur. Masa blabak kayu munggur berarti yo. Wong niki napa-napa pinter. Nggih. Ning ketok anggere jangan cemplange ngopo to niken ya anggere jangan kok cemplangi terangane mung mergo HP. Kok HP? Anggere pulsa. Lho kok sik hubungane jangan ro HP niku ora ado to kok. Lah sampean kudu tekan kono le menggale. Nggih. Kok iso cemplang perkara HP. Lah dene iki ceket kon nggo tuku jangan karo bumbon sing selawe nggo tuku pulsa. Monso jangan ming selawe kurang uyah, kurang moto, kurang rese, kurang pete mergo monso arep cemplungi HP ra yo ora enak. Bukan ketekan kuota kuwi lho. Kuota. Kon jangan malah nggo tuku kuota. Ora apa-apa kok ya. Sekarang jaman sakniki niku neko-neko. Oh. HP yo sok nyilakani barang iki yo ono. Kok HP nyilakani? Alah, kowe ora percaya to. Kelingan ora? Kepiye? Jaman mbokmu udunen biyen. Terus aku nelpon karo sing ngendrang kuwi Mas Mantri. Mm-hmm. Mas Mantri, mbokku ki udunen 3 sasi ra mari-mari. Piye ya Pak Mantri? Halo, anu Mbah Waloyo anu. Anu nek anu plotroten matane. Aku... Nah, terus kepiye terus? Kok ayo mbokku turu tak plotrot matane. Kleru jenengan ki sing napa ya kleru. Maksude kuwi kon mlotot matane sing nggon udon kuwi. Lah ya aku terus nundes Mas Mantri. Mas lah kok malah mripate mbokku lara. Maksudku plototen matane udon, Mbah. Ning tekan nggon matane iki pulsaku entek ngono dadi yo. Malah malah lara dadi lara mata kalau lara udon. Ayo sampe. Udun, Mbak, udun iki nek dicotot nek metu matane to kae. Lah nggih. Nah, ngono lho Pak maksude iki ora gek. Lah ya mung plototen matane ngono lah ya tak ploten. Ning lara iki sing paling disayang ming udun. Lah kok iso? Kok iso? Lho manggon. Wong nyatane udun diplotot kok disayang piye? Lho, manggone nggon bokong ngono anggere kumat no. Ora ana udun kok. Udun kok ning kene wis ora ana. Mesti dilus-lus. Ya mesti dilus-lus ya, Pak. Heeh. Mula kowe udunen ta? Endi? Ora. Ndak tok elus-elus. Ora. Aku ra udunene ngagi lara. Oh iya. Lara gulu. Lara ya diperiksake ning dokter no. Ya wis tak periksake ning dokter ngendi endi, Pak? Ning mung ya jenenge urung kacek kuwi mau. Dokter ngendi? Lah dokter ngendi endi nggon bagian saraf, bagian bon. Wah, lho iki mak biar. Kulonku dokter ampuh. Wuh, ampuh kuwi. Sapi lempah wis iso mlaku kan. Kuwi jenenge dokter hewan. Nggih, ning pinter dokter kewan lho. Ya ora ya pinter dhewe ya dokter ahli penyakit dalam. Saraf kuwi pinter. Neng sapi loro rasah takoni langsung suntik jus. Ning nek dokter umum sakit napa, Pak? Heeh. Nek dokter kewan? Nek dokter kewan rasah takoni wis unu-unu-unu wis genah lara iki jus. Ora tahu ya sapi ditakoni lara apa, Pi? Ora neng.
Ning yo kadang-kadang dokter umum barang yo sok nekat to. Nekate? Loro mata yo suntik nggon bokong. Iya. Loro untu yo suntik nggon bokong. Apa-apa kok suntik nggon bokong ngono lho. Lah mergane iki nek bokong kuwi pusat, pusate penyakit. Oh, jadi bokong ki pusat. Iya. Nek ngono PKK rapat ning pusate rapat ning bokong napa piye? Lah niki pripun Mbok Cange? Kula sing jelaske. Piye ya le jelaske? Wis diyani wae. Ya ngomong karo wong radong ki cukup diyani mawon sampean ndak malah pusing. Yo ah. PKK ki nek do rapat ning bokong. Lah ya iya pun kuwi terus ngelanu nglenggono ya. Lho sampean arep ngedoke pripun? PKK rapat ning pusat. Pusat itu iso diarani umpama Mbak RK ya pusat. Oh. Terus kelurahan ki ya pusat. Kecamatan ya pusat. Ora pusat ki terus ning bokong niku mboten. Oh, kula kira nek jenenge pusat ki ning bokong lah jare bokong ki pusat. Tapi yo ping manut wae kok. Kurwani kan sarintem niki jenenge anak kula niku. Niken sarintem. Kuwi ana tegese. Tegese napa? Niken kuwi apa? Niken ki niki tiange. Ken niku lek teko kene mergo digangken. Iya bener. Sari ki wana sari, tem itu tempat lahirnya. Iya iso mbaber. Lah nek asmane jenengan Waloyo. Wah ki wayah. Lu ki luar, yo ki beboyo sak wayah-wayah luar seko beboyo seruman serumun selamat. Gini wingi sore ket serempet beca. Yo ket pengen pasalangan. Jukur galengan ke? Eh? Jukur galengan nih? Yo ke apes guran. Ya ora. Sing penting rak selamat nggih. Nggih, leres. Nggih. Mbah iki enten sing nyuwun jula-juli lho. Jula-juline wau kula dipesen khusus untuk Karang Taruna. Oh, birema Karang Tarunane. Waduh, ya kono ya nggawa anu. Nggawa padake. Apa Pak kok kowe nyelintut to? Walah. Mau saka ngendi? Iki mbuhnya wacanen. Iya. Yeah. Akhire duite engko ndak kecer. Sing apik nyo wacanen gek duite kene, duit iki apik sing gowo wedok kok. Oh iya. Iso ora maca? Eh, ngawur aku ki biyen sekolahku dhuwur rek le. Sebelahnya dhuwur nanti. Nek ngendi? Lah nek ndak ya kesondrol. Iso ora, Pak? Anu tulisane ngombro-ombro. Tulisan lo ngombro-ombro iki. Lah turut pinggir. Tulisane yo nek wis kertas wis ajek ora bakal tambah, ora bakal kurang. Lah turut pinggir, turut tengah ngono lho. Ayo. Sugeng dalu Mbak Limbuk, Bu Cange. Sugeng dalu. Kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Nyuwun lagu Pepeling. Selendang Biru. Salam kagem Bapak Kepala Desa Ngeposari Semanuh beserta perangkat. Bapak Dukuh Mojo Ngeposari Semanuh. Ibu Partini Taman Kuliner. Pak Wanti angkringan depan RSUD. Matur suwun herek-herek-herek. Pak Supriyanto. Wis 50 ki pirang-pirang pesenane. ya aja ngono jeneng katresnan ki ya pira-pira. Lah ya aku ra yo ngomong. Aja tok ukur akeh dhuwit. Mboten kula niku rak meng ngomongke to rak ngukur. Ning kata-kata sampean niku padha karo ngukur 50 kok njaluk pirang-pirang kuwi ya padha karo. Lah ya kudune rak meng selawe. Nggih kok 50 ki jenenge luweh. Angel niki bojoku angel. Angel ya rasa garap kok. Jenengan kuwi lho sing angel. Lah ya rasa garap. Ibu wong tuwa ngeyel. Ora ngeyel ya ora dijak kok. Duit aja deleh kene iki kan. Lah duit iki kene apike tak deleh kene. Niken. Ora enek sing ngarubi. Itu uang negara. Terus kamu menghina negara. Kenapa menghina? Ketan kok tok deleh ngandeng pawuan. Ayo dilawan. Deleh ngandeng apa? Masa aku ndek pawuan, Pak? Gek pawuanku ngendi? Ya sak karepmu karo anu. Lah kok aku muni ngandeng juga kan ya saya nemen. Kowe iki lha gak aku. Sembrono. Masa dipadek. Karo jare karo anake kok omongane kaya ngono. Weh nek ora dibimbing ngene iki ndak saya saru kok. Dadi lengkung ngajari iki men aja nganti lewat cekok kaya ngono kuwi. Iya. Jula-juli. Ya. Waduh. Ora langsung wae, Mbak. Ora apa-apa, ora sanggup. Engko anu caping gunungnya disuwun sing cara Madura iki men. Oh nggih. Aku sik anting iki.
Ya, kowe sampeyan sing julat-juli sike. Nggih, ngestanipun Bapak Ibu le nanggung Karang Taruna sing mundut julat-juli ya julat-juli iki kaya dene parikan. Leres. Ya nek sing becik ya dinggo, nek sing ala diguang. Bener, Pak. Kok nek ana sing lucu ya do guyu, nek sing ora guyu berarti lara untu. Yo ora lara. Lah usum adem lho, Pak. Lah iya, mulane saking ademen ini usum bediding namanya. Bediding apa? Usum bediding kalau ketiga ini kan ada usum bediding. Saya ini kedinginan sampai kikilian. Ya ana oleh mana Jakarta kok ngisen-isen ke. Kaya sentak wong Jakarta aku ini wis tau padu karo cah nom. Mergane apa? Ana cah nom lumpukno aku lewat ngono dhewe ngomong, "Ngapain lu? Aku Senin legi le." Aku ya ngono kok. Kowe meneh ben. Kepiye? Aku lewat tuh aku ngengeti bocahno. Ngapain lo? Aku Senin legi le pisan. Aku ya ngono kok. Maksudnya iki ngapain lo? Ngono ora ngapain. Krungu kok ngapain ngono kok ya. Layak wingi paduke gur gara-gara kuwi to. Ngapain lo? Ngono ora ngapain lo? Aku lewat ngono iki cah nom-nom ngengeti kowe. Ngapain lo? Aku Senin legi le. Aku ya ngono. Oh, alah di bapak siji we kok. Lut bapak ki ya siji apa loro? Lah mbok ni. Lah kok rebutan. Ayo Pak Julajoli. Ya. Wo nganggo dembaran. Lah jaran we arep gaping bengi neng mbaber sik kok lek mangan. Nah, kok tekek we ora. Bener. Meh kobong lho iki. Napa ne? Ora apa-apa. Aku krasa wae nek ya. Meh wae hampir sajane gandeng dagelan sing wis pinter tenan. Alah nggoke kata-katake pinter. Ngopo dadak nyanyi dadak benake wiru barang iki ngopo ngono lho. Adem. Lah kok nek adem go cak iki niki ngopo? Nek iki radok iki wit per tak wulang kowe kecak iki. Ya bapak apa? Iki dek sekolah ra diwarahi ora diajari kok. Loh malah justru kula ya ora ngerti. Adem kok demek kono iki ngopo? Wong lanang. Pusat kehangatan iki sama ngerti dhewe kok. Adem. Pusat kehangatan. Nek wong wedok mesti adem. Mergane? Inilah pusat panasnya wong wedok karo wong lanang iki beda-beda. Oh. Nek wong lanang adem. Nek wong wedok adem. Riki niki pusat panas. Mula anak kula nek godhok wedang mung riki niki tumpangi syarat kok. Masa kaya enek papane dhewe kok kene kok ditumpangi syarat. Tumpangi syarat apa kono ana kompore wae. Lho panas lho. Ale umup panas suwe banget. Orang nganti umup. Kompor dua tungku. Iya. Garang jatah barang iki kur tumpangi kono wae garing dhewe. Sesuk aku nek ngliwet tak indelne kono kuwi. Oh, ya gunjit. Nganti blekut. Kepiye kepiye? Gunjit. Gunjit piye? Ya guling mo. Wis sindane do guyuhe bayangke iki. Carate jengkelan. Wah, ya sih. Agnes ini guyu nenane. Ayo Pak Julajoli Pak. Iya. Cengker gading dasar isih tegan nadyan tegan saben uwong nguntir. Lencer kuning dasar isih prawan nadyan prawan saben uwong nguntir anu ngasir. Kleru kan? Kok nguntir? Ngesir. Aku jadi tersinggung. Wah, berarti tau diuntir gue. Naksir gue mau lo naksir. Sarono to kan? Iya. Nanti kaya papan ini siut. Ya aku tuh ini sih serene semaju lo, semaju ben nah, mimikmu itu kelihatan. Sarumen tau gue. Kok mimik barang? Mimik ini artinya rai lo Pak, rai. Oh, nek ngono ngemiki anaknya kayak, nih lah ngemot raiku, ngono apa ya? Ojo banget-banget mimik ki mimik muka maksudnya. Oh, nah ngerti ku mimik ki yo kae ora muka. Ku aku ngertimu, ngertimu mimik sing ditumpangi ceret kae. Ah. Ku aku
Wegah ya ora bayar oleh mau aneh kok. Iya ding lali aku. Oh iki bayaran e padake. Ngapa tak buyang ngono. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo. Sak ning Surabaya yang ngisi-ngisini. Kepiye kok anakmu ngisi-ngisini kepiye? Lah kaya kelingan mboten sampean nginep ning hotel naik teh celup lah kok dujari lah rasa diombe. Oh iya iya. Lah jenengan ya ora ngomongi kaya teh celup kae iki pikirku yo gek diudari kertase kae kok dadi. Mulane sampean nek ngejak putrane niku sesuk diajari isin nek ning ado hotel berbintang isin kula. Ngiris iwak yang ngredres plotak mencak trika. Cukup menang plotak niku. Ora tau ngajari aku. Apel isih enak bungkusnya keranjangnya ya tak emplok bareng. Lah ini apa ini kok? Rapa-apa enak mangan sak buntel ini malah rapi ya. Ya, mangan sak buntel ini kok rapi ke piye. Eh gak yuk, malah tekan ke dinding. Ngono kuwi. Wah ini udah ganggu konsentrasi kuwi. Nah soalnya dia udah penampung kuwi udah paham, karepmu kuwi paham. Aja terlalu pinter toh. Cerdas-cerdas sih sengit aku. Oh iya gone iki cerdas kabeh. Eh Mas Kiswas sing mriki. Wonten mriki. Kula mboten ngerti nek nyuwun pamuten nggih. Lahir batin Mas nggih nggih. Wis ora bodho kok lahir batin. Sok. Nyicil saiki bodhone wis sik taun mbo. Eh bang wis iso nyicil kok bodho iki ya iso. Ya ayo Pak. Ngono kue lak mengku yonane kok yun dadak dilapi ngono barang ki ngopo ngono lho jan kowe kok cerigis banget to kan lah kok ki tes ngono ngono barang ki ngopo lho wong arep madang kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi lambe-lambene dhewe kok. Eh lambemu piye tak lap opo piye tak golek tisu dhewe. Ngomong kok meng ngawer, anu ngawur. Kene kaya didilat jaran. Ampun muni jaran lho. Ngopo? Jaran ki besus ning ora sopan. Lah kok ora sopan? Kok iso? Lho nganggo sepatu. Heeh. Nganggo kacamata. Terus? Nganggo sabuk. Ning ora katrokan. Oh iya ya, Pak. Sopo sing arep jahit katrok jaran? Welengku ya siji, Pak. Aja tiru-tiru jaran. Ya ngopo? Ya jenengan nganggo kacamata jaketan nganggo ngono kek. Ora kuwi mau. Ayo sarungan. Oh. Cita ora gelem kalah. Kalau ora ngalah, kalah wis njaluk balan aku biyen lima. Neno-neno. Mangga. Ke Jogja kok beli tahu Karang Taruna semakin maju. Amin. Direma semakin maju. Niki namine Rasul mula warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul dusun kene dadi dusun sing pinunjul nyenyuwun ngarsane Gusti muga-muga selamat basuki amin lancar golek sandang lan rejeki pinaringa dene Gusti ayo padha suka-suka padha suka-suka aja nganti padha lena nyenyuwun marang Kang Kuwasa mugi kabeh kalis rubeda lan sambe kala amin tenjo eling kabeh karo pangeran eling karo pangeran elingono nyawa iki mung gaduhan iya ya Pak bondo dunya yakin dulur iku mung titipan terus derajat pangkat panguwasa iku mung sampir
jok pelit lan kikit ngelingon maon nontonnya mari pasar mampir mampir sonek wis mati mobil anyar rai so mikir terus wong neng kono ora ono tempat parkir woi iki kanggo karang taruna kepiye iki mesti pamutilan pamuda ya karakter setiap saat memang harus siaga ini dusun kelurahan lah harus dijaga tak dongake karang tarunane maju kabeh mau kudu sarate kudu bersatu ya bersatu gotong royong ora kena karo padha nesu ayan kepengen desane enggal cepet maju bener iki jenenge niken ya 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 rumah niti anak gampang diken iya ya bener mesti disek ratau kesel ratau laran ya lambi nenek kokoyo sambal lila iki ngono rak wayangan iki kalebu ngore-ngore kabudaya budaya jawi ya iso diindake bengi apa awan wayangan dinggo pepeleng uga hiburan Donggo sopan santun mesti dijaga ya yeah, ya yeah. Letak kok mesti dhisik kuwi ora popo kang kinelar maneka bangsa budaya Jawa pinter tenan terangane bapak aku ki jaluk lalu ya iki jaluki ki julajuli cara apa wae mesti iso gumun gulayan pak ya ora kabeh ora mesti iso sampean ampun ngoten niku kabeh iki ming donga supaya apa sing tak atur iki dadi donga kanggone desa ta dusun wonten ing mriki amin sansaya maju sansaya berkembang amin kalis ing sami kala sing rubeda jinangkung dening Gusti Akarya Loka jumbu ingkang kinayuh sembodo ingkang dejeju rayu kang kestu basuki kang kestu kecandhak apa sing diuyak amin nek donga cepet banget ta ya mantan bakul obat kok apa ya toh pak? Walah aku kalau ketemu Mbak Waluyo ini jane ora neng panggung terus teng pundi? Teng Parangkusumo Riko dodo lubat nganggo sungu-sungu ini lho empat yang sama-sama tak mati ini bareng ketemu teng panggung ini kok kaya sing dodo lubat kaya toh ngomong kusikil bosok iso tadi tugel lang sampe turutnya iya emang tak kok iya pak kok tenan kok jaman semono kok ya jaman semono ki aku neng parang kesemua nek malam jumuah aku nadol obat terus? Lagi ki ya malam jumuah anggar malam jumuah ki neng parang kesemua apa? Ini lambo ini ya rono kuih kok lambo piong aku ya tirakat kok lambo laku lah ya aku bakul dewe sampan tirakat nanti aku ya rado dicetaknya nek tirakat ngono jomlu ya lambo ki pikirannya penonton ki warna-warna lah sampan ngaku dewe rasa aku sing anu kok dati ngopong aku dodol obat ning kono kono mayang-mayang ya coba aku ngerti ya terus toh. Terus aku dodol obat nggurak karpet but terus watu tak degen ning tengah trok obatku tak tokke nang sing bungkuse gedhe nang bungkuse cilik aku mulai tawa nganggo speaker toa ya kepiye pak monggo-monggo bapak ibu gedhe cilik tuan nom lanang wadon suke meten ala becik monggo dong nglumpuk kene nek sampean kepengin awake sehat monggo sebab apa nek awak sehat iki modal utama nek awake sehat mangan godhong telo rasane kaya empal ning nek awake ora sehat mangan empal kaya ngemah-ngemah gombal. Aku ya ngono. Eh pinter tenan. Monggo sing boyoke pegel weteng blabak ketok iki kapan iki belen ngadeg brepet kok nang kenangan lungguh sesuk metu sak kenteng demok kiyun-kiyun balake batuk prawan kemlodrak aku ngono. Sampun ngombe buat kene ora tempo 5 menit cahyane abang kringete gobyos sing mone jeroke ambruk langsung iso ngangkat sepur kluthuk. Monggo kula turun ngemuti Pak Rogo kudu diragati sebab sing diraga isa bendina nek ora diragati dadi ragangan aku ngono kuwi. Kula ya sempat percaya mbiyen. Jenengane ku omong wulu niki obat botole semanten iki. Terus ana obate kaya nul sapa kaya intil wedhus niku.
ireng-ireng nih kok. Gue neng dedoyo kasihate. Obat apa? Neng swara iso apik. Ora tau serak, ora tau apa-apa. Sing tuku pertama iki biyen. Jenengan niku nggih tumbas. Tak tuku ayo letowo meyakinkan kok. Monggo sing tak gawe iki ya ming trintil wedhus iki tak buntel tebong. Ya kana niki pinten Pak? 15.000 Pak. Nek 7.000 sampean ampun kenyang, kepengin sehat pokoke. Oh nggih nggih nggih. Tuku 8. Aku batin. Mau kandang isih akeh sesuk. Nek aku ya sembrono lho jenengan ki. Nek nyatane suarane ora tau serak. Yo paling ya wis dibuang obat jenengan kok. Gara-gara obat kuwi nek ora anu wis. Mbah. Nun. Iki mono Rasul sekawan dusun. Bisa. Patang dusun ki gawenen anu ukara. Ayo Pak, oke Pak. Pak, ayo Pak. Mulai gawe ukara saya. Patang dusun. Ya sik. Empat dusun, catur dusun. Sampe ngomong terus aku kertak ngarang. Ya. Ayo sampean ngomong aku kan. Catur dusun iki kedadean saka patang dusun. Dodo urunan do nimbali kabeh tontonan. Ngene iki agi mikir. Ayo nganggo dledek barang oleh mangkemu. Ayo coba, ya. Iki ngono rasul sekawan dusun. Terus ya. Iku kedadean mergo kabeh rukun. Iya iya iya. Lan sing bringas kabeh mesti sopan santun. Bener. Sing wis ya wis utawa nggih sampun. Iya. Luar biasa. Aku iso lho. Lah latihan kok. Iya. Sing latihan kan. Nek ya nganu apa kedadian tridusun iki nek ora guyub rukun ora bakal. Angel. Kudu ana panitiane, mula panitia iku kudu diaturke liwat julajuni. Panitia. Matur nuwun kagem panitia. Ayo bapakku sing bagus dhewe. Bathukmu kuwi. Ya ora nesu wong iki mung disuwuni ro panitia. Lah iya. Abot meneh sing dadi panitia. Iya. Ngalah angel tenan iki. Ayo. Oh iya sih, nganggu angel barang ya. Oh iya biasa ngono. Memang berat yang jadi panitia. Mm-hmm. Memang harus semua sederhana. Iya. Mm-hmm. Yeah. Apa adanya harus blakasuta. Oh, apik ra apa kecekel. Ra apa blakasuta. Blakasuta blako. Sekarang itu zamannya transparan, yeah, yeah. Terbuka. Apalagi kalau masalah dana. Iya, patang patang dusun diklumpukke danane transparan. Iya. Blakasuta kok dadi blakasuta. Biasanya itu loh. Kahanan kong ini kira bakal iso rancak nek tanpa ono seksi konsumsi. Iya, Pak. Oh, lo telek. Loh, piye to iki panunan panitia kok? Konsumsi lho jenengan agi jruk pisanan we langsung kon dahar to jenengan. Kuwi jeneng iki dari seksi konsumsi. Wah, cilaka aku mangan pisanan we. Nyokot gong. Kok nyokot gong? Lah gong iki sing digawe terane ora mung mesi karo kuningan. Ya perunggu mesi kuningan. Weh, no jae we kena nggo gong lho. Kok iso? Lah aku mau kok iwak iki sing nggo gedhe tak nggo gong, blane keras ngene iki jae kok. Oh iya. Berarti jae iki kena nggo gong terane aku ya ngono. Ayo konsumsi. Paling abot sing dadi tukang konsumsi. Iya, Pak. Bumbune ana tumbar ana terasi. Iya, Pak. Sing godhog nganggo wajan apa manci. Nek wis mateng kabeh mi dienggo ngingoni. Lho ning sak ora-orane wis njunjung konsumsi. Njunjung panci barang nopo. Semua berpartisipasi dalam terjadinya rasulan catur manungsa. Nggih. Ha ning kaya ngene iki nek ora ana keamanan ora bakal tentrem. Ah ora ana ya wis. Eh kudu ana kok ya. Linmas kuwi. Linmas suka apa lho? Suka patang bengi lho wisan nyambut gawe. Wah. Suka kimri-kimri kan suka keamanan. Ora ngira nek remeni lelakon kok ngene iki, Mas. Ngerti ora mangkat. Oh wis ditampu tampa dite kok ra mangkat. Nek goleki nang omah. Ayo keamanan, konsumsi anu jenenge Linmas. Hansip ya kena. Hansip kena Linmas. Yo ewoke keamanan pol Hansip pol Linmas. Ya sak mengone lambemu apa? Lho. Kuwi iki padha wae ya, Pak. Padha kok piye lho oleh kethok beda-beda kok padha.
Sing ada apane? Kukune. Pancen abad yang jadi hansip. Hansip. Semua harus positif. Tip. Juga cerdas harus kreatif. Iya, Pak. Tidak boleh apa itu namanya ngintip. Nah, ini hansip. Jadi semua harus jelas. Tidak boleh ngintip-ngintip. Waton ketemu kari dewe. Eh, saiki kowe hansip ayo. Nyo, seket na iso. Hansip ayo cepet. Angel lho, hansip angel padake yo. Angel ngatur ukara wonten niku rasa beru. Kula niku sing ngedhep gamelan bendina yo ora iso kaya Mbah Walu yo. Angel padake mulo nek bayar dagelan yo aja awel. Oleh dagelan ki belak lho anu mbok cangik. Nggih. Lah nang kene muni tempe kono nang pasar opo nang ndi muni tempe penontone muni wis tau. Oh ya berat Pak. Iya berat. Yo iki yo ki kerjane keamanan yo iso mengamankan koyo ngene iki. Ning piyayi sing nunggang motor kendaraan ki nek ora ana parkir yo kisro. Mula ayo parkir diangkat. Ning nek sakniki parkir mboten kisro wonten sing ngatur dhewe-dhewe. Ayo ayo diangkat ditembangke kok. Alah sidoyo kon ngangkat. Parkir Pak, parkir. Pancen berat yang jadi tukang parkir. Parkir ya. Mulai sekarang wiwit mondar mandir. Iya. Motor sing ning tengah digeret pinggir. Sing duwe rasa perlu was lan kuwatir. Mesti aman ning kono parkire. Iyalah. Kok yo pinter men to Pak. Wah, dhewe ngaku iki sok gumun karo awakku dhewe kok. Opo-opo iso lho. Wah, gur nyarutang sing angel ki aku. Matur suwun nggih. Yeah. Mbah menika ugi dipun live streaming. Okay. Secara langsung. Menika kalih live streaming, streaming PBKS Live kaing streaming Dalang Sena. Oh, masing-masing streaming 8000 penonton di jumlah total 16000 penonton luar biasa. Nanti ini pemerhati budaya khususnya wayang iki sansaya ngrembaka. Amin. Loh, iki yo ngangkat jenengan bareng. Lah nggih. Nyatane iki mau ana Mas Tomo saka New York. Ngerti New York? Ngertos. New York luar negeri, luar negeri. Oh. New York kok luar negeri? Lah pundi? Lah pundi? Sak kidul patuk. Lah kok ini? Kuwi nek ana kene yuyuk ning gur cedhak entral kono. Ngendi kuwi? Oh kaya piyuyan ya. Nyipi yuyuk. Kuwi piyuyan ya adoh no. Yuyuk iki Amerika. Iki salam kagem Mbak Niken kalih Mbah Waluyo saking Pak Tomo sing ngdateng mriko. Oh iya. Awake dhewe tekan New York Amerika. Halo Pak Tomo. Amerika, how are you? How are you? Nah. Fine, thank you and how are you? Wah, yes, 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 yes. How do you do? How do you do? Good, good, good. Siapa ini dengan bahasa Inggris? Yes. I am sinyo yang pay my father motor lalang and my father bakar walang. Apa kui? I am sinyo yang pay my father bakar walang. Masa nek, bahasa Inggris my father bakal walang? Lah nek walang bahasa Inggris apa? Walang itu ayo. Is kena ora ngerti. Ngerti ora kowe? Ora. Kakek. Kok kakek iki? Ya? Walang kakek. Nek saka Inggris. Ubelalang. Kakek ya. Inggrisnya kakek. Iya, mulo. Oh alah, mung do diapusi kakek mbayar larang. Mulane lagu-lagu Indonesia utawa Jawa iki kadang-kadang sok angel diapalke karo bangsane dhewe mergo judule gedawan. Kok gedawan? Lah ana sing judule nek wong barat iki nggae judul gampang diingat masalahe cendak mingan. Apa kuwi? Kaya I love you. You and me. Pamane ngono. Yeah, yeah, nek sekarang Indonesia pulang dan rindu kembali pergi. Kembali pulang ke Dawan. Dan terus apa itu disingkat? Disingkat we mudik, nura wes dong. Terus sakit hati dan sakit gigi. Disingkat we rapopo. Kepi kepi singkatannya? Kerawak, nura wes wawas. Mana macam ni lagu? Rapi masuk ke ujung ujung kerawak. Banyak kui lagu sih. Pulang waktu enggak pulang rindu disingkat. Mudik blasih wong wis ngono nika ge wonten awala yo salam PBKS Nusantara mewakili PBKS Magelang Raya nderek nyengkuyung pagelaran ringgit pacucal wonten Semanu salam sejahtera guyub rukun yo
Matur suwun terbentuknya PWKS Magelang Raya. Yo. Ampun supe Yuwun Sambel Kemangi, Pomina Magelang, Paguyuban PWKS Panjul Bolo Sewu Magelang Raya. Nggih, matur nuwun. Katur wonten sanipun Bucangek sarombongan lan nyuwun gending caping gunung. Nggih. Gening menika kagem sedaya warga ingkang nyambut damel ing kalenggan menika lan mugiya kenging kangge jampi saya. Ketua saking panitia pelaksana bersih dusun Catur Manunggal Bapak Wasito. Yo, matur suwun. Ayo sing, ayo jumeneng nak. Mbak Anting. Ya. Tepungan karo Mbak Waluyo. Iya. Nganggo lagu napa? Biasa nek tepungan. Nganggo lagune apa? Improv. Improv ya. Pelok barang. Hah? Pelok barang. Pelok barang. Ya kaya ngapa? Iki tepungane nganggo lagu. Lho, ayo dhewe pinter jula-juli dhewe nepunge nganggo gol-gol ono sing ngaruh. Si daya ketenangan, Bu. Diriwangi melipir kolo. Bablas. Dadi ana kae Mbah ngopo kae? Mbok ya jajahat-jahat. Jajahat piye? Kae iki meng arep becike rasa. Kok becike rasa? Becike rasa. Lah mu rasane mondol-mondol nek saka kono ora kepenak pisan. Enggak, Mbak Ating. Iya. Tak kira napa. Kok nganggu ngono kok. Ya. Nuwun para sedherek-sedherek sedaya. Apik. Ting, dalem. Ora aku mati do. Mboten. Kuwi pas muni ngono ki sedo ngono gejeglong. Ya, ngono kan. Terus. Nire tepang nami kula. Anteng lambang si saking Banyuwangi asli. Apik tenan ya Pak. Semoga sesarengan hatur panuwun lan panyuwun marang Gusti Maha Suci lumantar keberkahan niki. Sampun. Ya, tak kaya 100. 200 lu. Parat nang gading mau pakai 200 kok. Sing muni ngono sapa? Kok dintet 100 gurine? Parat nang sapa? Gading. Kok ngerti isine? Lah kula lho ndelok sik kene. Wala celeng iki ora. Ning dipameri para mamirsa. Keneng 200 aku, Mbah. Ming ngenalke kowe entuk 200. Piye, ayo kowe nek ngenalke malah kowe piyai sepuh to, selawe. Yo. Ora. Ngenalke ngono ki meneh entuk 200. Ora ngenalke ra apa-apa. Nuwun sewu. Yo angel yo, Pak. Angel. Nek aku yo rekoso, kula niken serintem. Apik le, apik. Terus yo. Saking kulon kono. Nitian leresipun kecamatan Semanu. Ora go geblek. Karo geblekong. Ora go geblek. Ya. Apik tenan. Caping gunung Madura. Ya, wis digawa. Wah, dikateke kae men iso cara Madura kowe caping gunung. Madura sing anu. Tak iya. Tak iya arek-arek. Aduh remak. Aduh remak, ya. Ya. Sa jotok matke ukarane, Mbah. Bedo. Ya.
ini teko meneng. Ketangkap basah, wis sing cara saiki jenenge terciduk. Meneng ae, Mbak. Mestine ngono digarap ngono. Cetong uyuh kok dadak dieng. Lah kok tak nganggo mic to, Pak? Ler jenenge. Brojol. Terus mon mamatje kon karo cenor kuning basa Madura ratin basa Madura nek janur ki jenur. Jenur. Nek karuk ya keruk. Nggih. Kon keruk jenur kuning. Oh, ya beda. Wong aku nang kono sempat kaget kok. Oh, anakku wetenge lara mangane radiator. Kok mangan radiator kok dimplok aku. Oh, radiator. Oh, ki nek kono dadi radiator. Dadi radiator maksud. Muni durung ya dorong. Durung. Mula blonjon neng supermarket ya ora mlebu-mlebu. Mergane. Lah tulisane nggon lawang ke dorong buka, dorong. Ya mene kok dorong buka, gara ngono ora mlebu-mlebu. Maksud iki pintune ana sing dorong ana sing buka ngono kae lho. Iya. Iya, Teng. Kembang. Iya, loske suarane no. Nganggo kandel alus kaya nulis kae lho. Ya kaya lambemu kandel alus. Iki kandel kabeh, Pak Dek. Pisan meneh. Emoh. Muni lambemu pisan meneh. Lambemu. Pisan meneh. Lambemu. Ah, marem aku. Kudune ora trima. Eh, ora trima kepiye wong wis dikirimi kok ora trima. Masa malah men. Ya. Ku ngombe lho apa kalah karo kluwong. Lah ngopo kok kluwong? Lah kluwong wae cok ngombe kok wong kalah. Jare kon gatekke nang kene kok tekan ngendi-endi iki digatekke lho Pak. Lah ya kowe gawe kowe ilingen nang aku. Gawe kowe nang nggon aku kita ilingen nang nggonmu. Ya. Wegane wis diiling sekong ning jenengan. Iling-ilingan. Pasirana. Pasirana bareng se bar se ya pasirana iki cara kene pacitan. Pasirana. Dadi kono iki pasir pacitan. kuwi bahas. Pasirana. Senengane kok ya dirungokke to, dirungokke pasirana iki basa. Maksude pacitan iki tegese pasirana. Lah ora kok ndurur sedhiyan disuguh pasir iki ora. Lah sing ngomong ngono ya sapa lho? Lah iki mau sampeyan sing ngomong kok. Ya ora, aku ngomong pacitan ki pasir anak bahasane Madura. Yeah. Dadi nek ngono ki pasir pacitan. Ya ngono ra pacitane pasir. Laru. Njur anggape cangkeme dicor ngono kuwi. Mbok liyane cangkem ora iso ta. Lah sing menarik aja cangkem mbok cange. Apa? Congor. Yo. Iya, Nak. Panah ya.
Udah tak piye iki? Sapa? Kok jenengan ngapur kono nyanyi mlek. Aja ngerokok lho. Lah ngapa e? Ya men ora rokokku dhewe kok kowe iki ngapa to? Rokok iki marai watu. Wah, gene wedhus ki ora ngerokok watuke kekel. Pak, tak weruk wedhus le watuk iki piye? Lah sampean iso nirokke apa? Lah kuwi takon sampean kok. Aku ora tau krungu wedhus watuk mulane. Mulane ngerokok wedhus kena ngerokok watuk. Dipengen ngerokok iki. Ngerokoke lho ning bungkuse ki lho ana tulisane merokok membunuhmu. Nggon bungkuse to? Iya. Sing tak rokok ku isine kok bingung tak. Aja ngeyel aja. Tur aku ngerokok iki ora tau tak entekke. Lah mergane? Ya ngobong lambe. Ngerokok marai mati lho. Ah, nggak warek kok bingung. Angel banget diomongi. Ya omongnya rasa digarap nak angel kok. Ayo no, wis rasa digagas kene no. Panas hujan lingaling sayang. Gini lho. Apa iki lho nadane? Ono muni pas muni aling-aling bokongmu tok obahke ning ngarepe irungku. Aling-aling. Untuk koyo si api-api omong. Seksi lho anakmu ki seksi to lho. Lho. Seksi kebudayaan. Seksi sekali. Kok seksi kebudayaan. Sampai kanca-kanca ya mi sowa nyampe kuno nek iki senggakne cara Jogja senggakne cara Jogja iki ha iya ning ya nganggo sayang nek piyoga iki kon muni sayang ki ora wangun iya ana sing dicengkok bareng sayang kudune nek Madura cengkane ra ngono. Tapi Pak. Ora mi suara. Tapi mi ora sayang. Kok dandane nawani mimi? Lho kan ngelak. Kan lagi nggo ngliwet. Kan iso didukke sih. Aja ngono tak indeli tenan lho, kok tak indeli tenan lho. Weh lah mbok nyong. Gas rasidop. Ayo nak. Apa ta sik didukne? Bahas indel. Aja tok ajar iki cah radong tenan. Aja nduk, aja ngrungokke wong petok-petok. Yo. Meke bine ka. Ben lakek. Iya. Kuwi rasah dijelaske kok seneng men sampean iki. Lakek iki apa to, Pak Dhe? Aku ora ngerti. Wong kok sing ngerti. Ya mesti ngerti wis sepo to. Ngerti, lakek iki sego putih. Lakek iki lakek nenek. Lah iya nek mangane ya sego putih padha wae. Inumane damandana. Yo. Kowe ngopo iki? Leren bengingeh to ngandani kok. Hinu menason berse. Ya, ya. Diwiti, Pak. Nena ki cemen
joget karo Mbak Niken kuwi joget e apik banget. Jenengan mboten ngematne kula to? Hah? Padahal kula ket wae wis joget. Oh iya, tak matke. Wong kowe biasane joget yo mung kaya introk kae. Wele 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 langgri mandek cret. Duh lah niku. Crete ngopo, Pak De? Iki napa cret? Ora nok, wis gek ayo. Wis rasah ngurut cret wis gek ngono wis. Malah dibaleni. Kanggo jupuk wong. Padahal iki barang tiba. Iya. Syukur bisa. Grigul. Apa nih? Iya, apik tegese jogetmu ya lemes, apik tenan wis. Ayo nak, ayo nak. Ora percuma lengku ngajari. Syukur bisa nyawang radiator. Radiator iki sapa, Pak? Ah, kae, kae. Kebanyu. Monter ana radiatore ya ora iso mlaku. Berarti Pak. Penting ya Pak radiator. Mbah. Jadi piye to awal yo mbah. Jaluk di Semedon. Waduh, apa kuwi nok Semedon ki nok. Banting lah Mbah, ayo. Mbah Walu yo karo Semedon, ayo mapan kowe. Oh, heeh. Lah mapan ngopo? Heh? Mapan ngopo? Wis ayo terus kene nyanyi yo. Syukur bisa. Agar-agarmu mau. Kok agar-agar aku rasa mau agar-agar. Elok jan luar biasa Mbak Ade. Aku rasa ngarep apa itu keri dhewe malah dhewe kaya lele ketinggil. Kok lele ketinggil piye? Opo lah ya Sri Kutane ya. Piyoko. Apa ne? Tangan iki dok.
Tenengane kok dok tok alihke lho. Nggih. Ki mau Mbak Anting Lambang Sih. Nggih, saka Banyuwangi. Asli Banyuwangi, mrono suarane medurane ya plek, pokoke Piyai Madura pokoke. Iya, rambut cah ijik cilik ya. Nggih. Dandan barang ya urung wangun. Nggih, nggih, tegese urung udur. Urung apa, Mbak? Udur. Udur ki nek cara ngono aku padu e. Lah urung udur ki urung mijiran cara kene dadi kaya cah cilik ngoten lho. Mijiran ki nek ngono aku plengkung. Nek ngono aku bakul bakso mijiran isine. Nek sampean kok aneh-aneh. Ah kae sing kulon anu alun-alun wetan alun-alun lor kae ra jenenge plengkung mijilan. Kae mijilan, ngger ki mijiran kok ora mijiran. Oh, krungu ku mijilan kok. Kowe krungune dhewe-dhewe. Ya. Ki mau panjenengan Mbak sapa Mbak Anting ngaturake caping gunung. Yo cara Madura sing diaturake. Heeh. Jan iki. Ayo Mbak, Mbak Ika. Yo Mbak Ika. Yo Nduk, Cahyu kene ngadeg. Nek iki main cedhak kene iki rada adoh. Heeh. Tanjung Sari. Tanjung Sari jenenge desa Nanggung. Eh, Nanggung iki ngendi? Mentel. Oh, nek cilik ora nganggo wong gur gedang. Nek gede apa? Nek gede jero mentol. Gur ngajak saru meneh Mbak Baloyo. Ana gede mentol karo mentel kok saru ki sarune kok endi? Kok iso desa Nanggung lho. Lah iya nek mentel ora Nanggung nek arep nang Tepus ya nang tengah nang Wonosari tengah kan Nanggung. Ora ngono maksude. Ya karemu nek maksud dhewe kowe nek aku ora kok. Aku kok ngajak saru wae. Yeah. Ayo. Ngatur ke apa Mbak Ika menika pamundutan kathah. Yeah. Oke, okay, mau ana iki sing endi mau sing wis mlebu rene iki mau apa mau? Ana PPL anu pepeling iki pepeling. Iya, pepeling. Sanese napa? Ya, pepeling iki kanggo pemut, muga-muga tansah caket mring Gusti Ing Maha Agung, mugi tansah pinaringan barokah. Heeh. Iki pepeling. Ora apa-apa pepeling sik iki. Pepeling sik bar kuwi terus engko liyane. Ora apa-apa, engko pepindho kowe ora apa-apa. Engko dipindho ki mek cacek. Adake wong lara. Wah, ya ora. Ya. Pepeling niku? Heeh, bawa, Nduk. Oh iya. Nene semene iki nene waduh nganti koyo iso-iso mono lho jenengan ki ngajari aku ketak nek cara parine iki nek wong isi ki ndungkluk ra gelem dengar jenenge pari gabung aku ki ra gelem muk tenan iso niki lho ora jenenge ilmu kira yo guru ra iso ayo coba ana apa bawane pepeling iki kepiye pertamane kok nyoba to aku wis tau nyoba gegedan kangelan nyekel lho kui klambi klambi lah apa tak mau pepeling bawa-bawa tangkepane Islam iso tenane nyoba gegeden ra nek disekengke kowe iki gegeden ya nekat kok apa nekat kok Pak piye rasane piye rasane golek masalah iki ya ora golek masalah kok nyatane tau tuku kaos karo aku tak onoe gegeden Mbak wis men ngono kuwi Wong aku aja meneh wong tuku kaos. Aku ki layat we kewirangan. Lah kok iso kewirangan? Ku layat ning Semarang ngene kancaku kono. Kepiye, Pak? Tak tresnani ora ana. Aku teko ono peti musur ngalor kruk kepitah. Ora kancaku. Nangis kekel dijawil wong saka mburi aku. Kepiye? Mas jenazahe tersisen rumah sakit niku peti kotor. Berarti jenengan ki gur nangis iki kayu. Aku ya saking isin bacot nangis mlayu nang rumah sakit karo nangis aku. Ala ana tekan rumah sakit jenazah pun beto wangsul. Aku nangis. Tekan gone sing mati ki pun dikubur. Aku terus ati meng barang nangis aku wis sedina. Ora ning gunane entukmu nangis. Ana saking terus nangis kancane. Ora. Urung rampung lho. Arep ora rampung kowe tak tutup. Wong karepe kae kok ora nusul, ngono kok aku ngerti wae aku. Iki apal tek-tek aneh kaya aku. Ya, rukun Islam. Kang lima Mbah kok meram-meram.
Nek kowe aja ngerti aku terus kowe kedanan banget ngerti aku terus kowe. Apa iya? Wah, bojoku kowe le kedanan aku mergo ngerti terus. Kaya ngono wae kok ngedani ya ora. Nek kena aja apa mantra kowe aja takon. Mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kini. Wih, rungokno kuwi. Kadang-kadang wong wedok iki tresno karo wong lanang iki ora perkara bagus, ora perkara cakra. Ning perkara sing lanang iki pinter nglucu terus sing wedok dadi seneng. Nah, mula aku iki ora ndek anak. Mergane lha aku kok anggere turu karo bojoku gur kok mekelen wae ora aku. Iki piye kapan iki aku ngguyu wae aku ngono. Kapan le ngopo? Kapan le ngopo? Nganti esuk ku. Aku ya lha iki piye iki aku ngono. Turu karo bojo kok mengguyu wae aku. Ora sida aku jukan. Ora sida ngopo? Ora sida ados aku wis pokoke tetep turu aku ngono wis. Bu, ana wangi-wangi kok adus. Eh berarti kowe tak ngakani Kang Nek kowe. Oh diomongi kok ngayar. Kang Limo. Kepin ndak no. Cari kene mok malah. Lah aku ki padha karo kowe to, Glo. Ya ta agenge ngerti sedilit kowe tak tinggal lunga wis kon ngancani. Iki rokok iki Marlboro tak udah tutup timbangane keri lah mung isih ngopo Marlboro kuwi. Kuwi sapa kuwi? Lah iki kelong 18 lho, Jo. Ya wis entek berarti. Yo tak kancani yo. Yo. Kan ngendi ki mau? Mereng para sesama aja padha ditinggalke Mbah kaya anakmu lambene dhewe dewe-dewe kaya ngopo kae. Kaya anggar semenit ganti lipen kok. Kaya abang kudul kas ijo. Kudul coklat. Sing ngopoke yo jenengan to iki. Mun nek kentekan gek mamah lom jati biasane. Gatel. Kukur. Sahatate. Kang angka siji kang angka loro so Ramadan nindak ke poso nenone papat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo beling, monggo. Oh,
nyen dikani dawuh. Matur sembah nyuwun. Ya, Mbak Ika. Kebareng aturake pepeling no. Ya, wis diaturake. Heeh. Sah. Eneng panyuwunan meneh. Ayo genti Mbak Tatin. Yeah. Oh, ya. Mbak Tatin. Nduk, ngene. Karo Simbah. Karo ya Simbah kok harus apa? Mbak Yumu niken nggih kon ngadeg nang ngene nduk dikancani. Nah. Eh Mbak. Mbak. Mbak niken. Nggih. Iya Pak. Wile ngulok ngelapi lipen ini nganti tekan pipi jadi kaya bar ngemah-ngemah kutruk. Kan benak ke, ini benak ke. Oh, iya, iya, iya. Karo buka channelnya, oh, live streaming kan, oh, ya, perlu iya disapa. Ternyata kita di Makassar, Jawa, pokoknya ingin di papan gue ada tak bukai. Udah salam kalian Mbah Walu ya? Urano no, salamnya gurun jenengan tok. Nek Mbah Walu ya jarinnya memang ngono. Aku iya, salam gue sing izin, salam sayang ya ora seneng. Salam rindu ya ora seneng. Kok ora seneng? Ditresnani dirinduni karo wong kok ora seneng apa? Sing tak senengi mung salam taklim. Lah kok iso? Kok taklim? Iso taklim. Lho, salam sing paling lengket ki salam taklim. Lah liyane do ora dilim, lho kuwi dilim dhewe lho salam taklim. Salam taklim ki ora teges kek dilim. Salame dilim iki dilim nang endi ora? Taklim kuwi saking rumakete nggone pas seduluran. Ngaturke lagu napa niki anu? Niki wonten pamundutan sambel kemangi saking PWKS Nusantara. Iya, saka Magelang. Iya. Magelang Raya. Iya. Niki ini khusus joget sambel kemangi iso meker-meker. Meker-meker iya, Pak. Wis pokoke ra karuan polahe wis. Nang omah latihan wis mecahke kendhil, mecahke barang-barang saking polahe. Wis nglatihon jenengan. Lah iya aku ora mecahke. Basane kok meker to, Mbah? Heeh. Ya basa iki dewi-dewi nduk karang kene iki basane neka-neka. Nggih, meker. Meker iki nyus meker iki nyekeker-nyekeker meker. Nek cara nggonamu apa jenenge? Gedabikan ngono. Nah, iya. Pitu-pitu basane. Meker kaya pitik ya. Pitik. Kayak nyeker no, nyeker. Pitik semono iki ndak telek. Ya teleke kaya iki lho, wis ijo. Endi? Oh ya ora apa bar mangan gudrangan kok piye kok ijo. Niki langsung nopo pripun, Pak? Ya dibawani men rada seger. Ya suasanane, heeh. Testing, jangan kates paling penting. Gur panganane wae. Lah piye to, Mbah? Swara iki iso landrung alus ngene iki, swaramu kresek-kresek kemayune pol. Niken kuwi lho tak mongi. Lah kon kepiye jare aku gur paitan kon modal kemayu. Nah, nek suarane elek iki butuhe modale kemayu. Nek suarane apik rasa kemayu wis ora apa-apa. Lah mulane men suarane apik kemayu ora apa-apa. Lah nek niki modale apa? Aku modal dengkul, pengen dengkul. Yo aja sok mangan sing bit. Ora nek aja sing mangan apa? Mambu-mambu lengo kuwi marai serak. Oh, kaya oh. Tahu bruntak ngono apa? Ora ya oncor kompor ngono. Yo mosok anak. Ya gorengan ngono lho, Ken. Iya iya. Wong nek wong tua ngomong ki men kowe iki laris, men ora puret. Apa nek? Puret ti piye ta? Kok puret bareng? Puret ki nek nang aku nganu e. Wah, aja ngurus gonamu, gonaku wae. Bahasane lho kok purut iki tegese wah piye ya sudo sudo oh, susut ha susut susut padha karo purut iki susut purut iki susut ora bacot laris terus purut ngono iki sing aja tak gunake sesuk tin kowe kok terus nang omahmu nilu kok purut ngono ngono aku purut tembang ngono piye. Wah, wis nek kono ikut. Awakku susut ngono lho. Nah, awakku puret ngono. Iya. Ya beda. Waduh angel niku. Lah piye to?
Wes rapi kok. Ya kok wong takon yo aja tok salahke. Lah ning areng gunake ngrekose. Mau tembung meker-meker. Heeh, meker-meker. Saiki purut. Purut ki sudo. Nek awakku rada cilikno? Ya awakmu rada purut nek cara kene ngono kuwi. Oh, berarti purut. Nek jenengan purut ora, Mbah? Ora. Nek gone Pak Wangsulana kok iki. Ngedongnya itu kuduni Wangsuli. Ora puret no. Wiki rasa dikapak-kapaknya bendinanya ya puret. Ora puret neng mengkeret. Wih aku beda artine. Kok beda? Ora rasa dikenake kue ketoknya beda bahasanya. Kalau aku genake kayak sing nyambung. Neng mengkeret aku ngerti. Neng puret kira ngerti. Gini malah ngerti sing luwih gawat ketimbangannya anu. Loh kok gawat toh? Lah liwat sorsan. Wis angel nak ngomong karo bapak ki angel. Stokno wae. Stokno wae anggere mangan tanduran, gak yo. Nyaram bayi. Noswa. Noswa. Sindenku sore mau jan bungai Mbah. Lah napa? Entek walang pirang-pirang lodong wong semene iki. Doyan walang ta, Dul? Weh. Dibule enak to Mbah walang. Weh, lah Gunung Kidul ki geger meto apa to sing ora enak. Apa? Lah liyane walang apa to? Ana putul. Putul ki apa? Ungkrong Lerjati. Jangkrik. Olan-olan jangkrik walang. Gunung Kidul ki mulane gegremet ki nek dilairke nang Gunung Kidul ku wis ndredeg dhisik. Lah ngopo? Lah kok ndredeg? Wah, genah nek jatuh di penggorengan wis ora. Iya ya. Tur Gunung Kidul ki wong kaya aku barang ki wo nek mangan tedas apa wae. Lah beton wis dipangan lho wong kene ki. Beton wesi kae, Pak. Beton gori ku lho. Tak kira beton. Iya nyatane ya enak yo entuk bilang-bilang rodong. Ya nggih. Story panitia walang lho. Wos. Sego ini lagi gagas, walang apa ya, kremus. Aku harpa wong desa, wong Gunung Kidul ini. Aku nak waruh warang, gurang, sepira, gak ngelengok. Lah apa Mbah? Ya kemecer. Nek jenis hii ya jijik kok, hii kok kemecer lho. Wah lah hii warna roro pada karo aduh kan, yang loro, yang kepenak kan. Lah, apa Islam? Contohnya biaya contohnya. Sandung kesadung, aduh, loro asem. Awi yang loro, yang kepenak. Aduh penake nek wong numpak bandulan diyun sut aduh penake aduh oh iya iya kok iki karo aduh kagete beda ya beda nek aduh kaget pripun aduh nek aduh sing penak piye mbuh ya berarti ratu penak iki aku ora tau diyun kok apa nek penak nek aku aran diyun malah aku sing sok ngeyun iya ngeyun sapa aduh bawa lihat diyun ya. Wah, Mbak Ayu. Aku tak kerengu aduwe, Mbah. Kalau ya iki piye ngono lho. Aku ki wis ora kuwawa, wis tuwa ki ngerti wong wedok ki mung sak teleraman. Lha kok ora wani melulu ngengetke ngono ora wani. Mbok diingetke wong ya nang ngarepe lho. Wah, lah brebes aku anggere ngerti wong wedok. Brebes ki opo? Brebes, waduh lah iki beda iki. Ayo kata-katamu ki sing genah kok ya. Brebes ki beleken. Ya sekitar itulah. Brebes ki ngeces. Wis beda meneh no nek ngeces. Ngeces ki metu cangkem nek brebes metu mata, beda-beda. Nek metu ngawak kringeten. Oh, nek metu irung pilek. Nek metu. Wis ora metu ngendi-endi wis gak karemu. Eh, aku ora ngomong lho. Wah, aku wis ngerti karemu kok wis. Yo. Yo. Nuswan Torok Banyu Banyu Wangi Kelana
pancen anggapke aku iki. Padahal aku yo melurunan. Melurunan piro? Lali aku saking okehe. Urun donga no. Ayo. Sabar nembangi sabar kok ngono kuwi dadi iso cecet ora usah kemelek-melek. Ayo. Apa kemelek-melek apa meneh? Kesusu, wah jan wis ayo. Kok nek kuwi karangane dheke kuwi. Diomongi kok ngeyel to melek-melek ora. Kemelek-melek. Melek kok kesusu ki ra ya adoh. Kemelek-melek yo. Wah, karanganmu ki ra ono kata-kata kemelek-melek ora. Eh, lah nek melek niku napa? Melek ya susu. Lah nek kemelek-melek kesusu. Lah iya padha aku iso digawe ukara liyane kementel-mentel. Kok mentel? Oh, mentel nek nganu ya mau. Enggak kakak ra teruske wah. Nek gede cilik mau. Sing nanggung mau lho tadi kementel-mentel. Iya. Pelam miangan pelam miangan enggak aja tak sambal kemangi ya ya niken juket thank you.
sembah nuwun Mbak Tatin. Yo. Mbak Waluyo. Halo. Kula tak ngeruske laku nggih, Mbak. Nderekaken. Yo. Mengko ndak lakone ora gathuk nok mergo pamunduting para bapak-bapak panitia gandiki Karang Taruna sing berandil besar mula ya lakone kanggo nom-noman sing ana wisanggenine. Nggih. Okay.